Iki kene udane deres bolo, alhamdulillah. Kiparine Mbah Markam untuk tombok dan awan. Sing londok kampung asem-asem iso langsung mari bolo. Iki tombone pari iki nek udan awan iki bolo. Bae cek ning sawah. Tombone pari luar biasa. Memang Gusti Allah isine koyo ngene iki. Sing kena asem-asemen kena apa itu godhong-godhong kuning iso langsung mari bolo. Iki kena udan awan iki ini tanggung iki bolo. Cara kuno